Ndara. Merga lambene Petruk sampeyan ditundung kalih Keng Raka. Ngapunten nggih, Den. Lah kula niku ya ora tau goroh. Arep kula niku mung panakawan ning sak isa-isa urip kula niku aja nganti kregetan merga kula duwe pakarti goroh. Napa sing kelakon ya kula aturke, A ya kula aturke A, B ya kula aturke B. Monggo ndak dikira sing mboten-mboten. Kowe iki nek goroh sithik ngopo ta, Tru? Hah? Ora iso, Gong. Goroh untuk kebaikan enggak masalah. Masalah. Kowe iki ora iso ngraketke ndara-ndara Pandhawa laporan kok apa anane. Ndara Sedewa karmu kowe wis piye kowe ketok nek pasuryane putus asa. Oh, kaya ngono kuwi. Petro, aku ora apa-apa. Merga kowe netepi marang darmaning kewajibanmu kanthi tuntas lan kanthi becik. Tanpa duwe wigih ringa-ringa kowe matur apa anane. Uripmu kebak kejujuran. Mula aku seneng nadyan kudu ngorbanake marang awakku, ning aku ora apa-apa. Ampun ngoten, Den. Sampeyan ngendika kaya ngoten niku sampeyan ngalem kula ning jane nyocok ati kula. Sok meneh cangkeme iki dijaga. Ora waton ngomong. Pancen ngayal kok. Lho aku kok gajul. Kowe ndak melu gajul kowe iki. Sikile kowe kaya ngono landhepe. Aturi sabar. Yen ora dianggep dening para Pandhawa, gunane apa Sedewa urip ning alam padang? Yen ora dianggep peranganing Pandhawa 5. Wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan tak golek dalaning pati aku kae. Ampun, Ndara.